Nabiullah Adam alaihissalam diwujudna menungso iki termasuk kula kali panjenengan teng sak jerone mriku iki urip nggo donya niku rumangsa ijen gak ono rewangi ijen niku ngersula gak ono rewangi nggih bareng kaya ngoten diwasna makhluk kabeh sing wis wujud niku kok luru-luru dah aku rewang ku sopo ngonten tiba-e Nabi Adam alaihissalam sare bareng sare iko wekase Nabi Adam sebelah kiri niku dijubuk diwujudna Mbah Hawa mora terus didelek iringane ngelilir ana kancane ajenge ditemok dilekno mbek malaikat empun kesusu ditemok niku calone rewang sing nuruna anak putu wilayah mah dadi niku kudu dinikah ngoten e lah nikah niku nganggo mas kawin nopo mas kawine tibae maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi bareng wis ana gandengan donya niki gong lewang liwung mulane kula kali panjenengan ki ngoten nek iki gong lewang liwung ayo dhelek pangkonan ana. Nah, tapi wong swarga wis diciptakno karo Gusti Allah krana kebingungan panggonan didhawuhi karo Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannata fakula min haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna min adh-dhalimin. Dudu panggonane mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing rene Mbah Adam Ibu Hawa alaihi wassalam iku panggonane swarga kula kali panjenengan gawe omah niku dibentuk baiti jannati ngono manggon ke swarga dawuhe Gusti Allah kaya ngoten niku dirungokno karo iblis ngono dirungokno karo iblis kok cienake wis ya apa senajan dikunci rapet jangan tak terobos isane aku mlebu nang swarga ganggu karo Nabi Adam Ibu Hawa ya apa carane le tapi rencanane iblis niku ngoten. Nah inggrene swarga niku dikunci rapat berusaha biasane tumpakane Nabi Adam alaihi wassalam niki tenggeriko niku siji ula nomor loro merak dan tumpakan niku nek ula niku melayu kaya montor tapi nek merak niku miber kaya pesawat niku pun ngoten kadhe ula niku sisi emas merak niku ya kaya emas tibae kaya ngoten iblis niku kadhe mlebu niku topo nggo jabane pintu suwene 40 tahun uang niku masih elek nek gelem riyadhah mesti diterima karo Gusti Allah. Ada ngatan. Ada niku ge diterima. Iso kepethuk karo kula.
awakmu jaga kene. Ya. Awakmu tumpakane Nabi Adam ibu Hawa. Ya. Aku ya apa aku njaluter petukno karo Nabi Adam ibu Hawa. Oten, ambe sumpah wallahi aku iki diperintah karo Gusti Allah. Mulane wallahi niku ya gak mesti bener, ngoten lho. Wallahi niku gak mesti bener. Saya sumpah wallahi muni wallahi, tapi aku maini rono dolo lah. Ngoten. Bareng kaya ngoten. Paksa mboten purun. Mari ngono terus dadi panganane kula. Diridani karo Gusti Allah. Wujud panganane kula. Lah ngajane wis panganane. Dicaplok dilek nggo weteng amuk. Ono aku saiki wis nggo jero wetengmu. Aku nek gak koterno awakmu tak ora tarik. Wetenge loro. Suwe-suwe dideleh nggo pintu. Siji nek ngoten. Nggo mriku mboten. Ya wis, kada apa-apa no matur nuwun. Kada tenggeriku dipethuk no merak. Merak nggih ngoten. Kipo-kipo sumpah mau ngeterno topo petang puluh tahun wujud dari pakanan yang merah kita telah sampai merah wujudu ngamuk merah pembiayaan terus tidur nunggu ngarepe Nabi Adam ibu Hawa mulai dengeriki bareng kaya ngoten fawas wasalahuma syaitanu liubbe dialahuma ma wuria'anhuma min sawu'atihima waqolama nahakuma rabbukuma anhalihi syajarati illa antakuna malakaini au takuna minal khalidin. Petuk karo Nabi Adam ibu Hawa alaihi wassalam bawaswasa mongko ngridu lahu maring karone Nabi Adam ibu Hawa alaihi wassalam sapa asaitonu bekecil. Liup dia lo ngono supaya ngerti ngalaken sapa bekecil lahuma maring Adam Hawa maing barang wuriakan den tutupi anhuma sangking karune Nabi Adam min sawatihima sangka kemaluane Nabi Adam ibu Hawa. Jadi wong niku nek wis mangan barang larangan lali gak duwe sifat malu ngoten. Teka mriku ya napa ana waqala lan ngucap sapa setan ma utawi apa iku nahaku maka nyegah ya Allah ing sampean karo sapa rebuku ma pangeran sampean karo an hadhihi syajarati sangka dene cedhek niki wit kuldi tujuane Gusti Allah ila antakuna kejaba yen to enten sampean karo iku malaika ini dadi malaikat karone sampean boten sida dadi manungsa boten iso nikmati donya akhirat sampean nek dikong dipenging mangan iki sampean jange didadekno malaikat kaya kula antakuna utawa enten sampean karo iku minal khalidina sangka dene wong kang padha langgeng-langgeng kabeh sampeyan nggo mriki wong loro mboten gadah pengalaman napa-napa ono iblis e ono lono aku iki lho cedhek gak oleh ana dadak waqo sama humalan sumpah sapa iblis ing Nabi Adam ibu Hawa alaihi wasallam. Ini saya sedunia kulo laku ma datang panjenengan karo iku laminan nasihina songko golongane wong kang nuturi kabeh sumpah demi Allah. Lho, ana
kula mriki niki dikengken nuturi sampeyan kali Gusti Allah. Oh no, sampeyan masih gak nyedek gak apa-apa. Sampeyan nek nyedek zalim. Supaya gak zalim, sampeyan mboten kadhe nyedek, kula sing ngundul sampeyan kare mangan. Ngono arene iblis niku. Kadhe sumpah wallahi. Oh no. Padahal lahuma bigurur. Nah, padahal lahuma mongko nuduna sapa iblis ing kono Adam Hawa bigururin tapi kelawan bojo. Kaya-kaya nasehat tapi bojo. Pun saniki sampeyan boten kadhe nyedek karek nikmati tok. Monggo sampeyan nedek. Nabi Adam alaihi salam dahar keserepen dadi gulu menjing. Mulane wong lanang kabeh ana gulu menjinge. Nyai Hawa alaihi salam dahar ngono mandek nggok dodo dadi kates. Mulane wong wedok kabeh ana kates. Palama dako mongso semasane wis ngincipi karo ngono asyajarota ing woi sajaro kulti padat mongko pertelo lahuma kedue karone Adam Hawa sauatuhuma opo kemaluane Adam Hawa krono melanggar jeblojoti. No, no, diblajati. Lah terus sandangan swarga sing sampe sak niki-niki iji katut gini kuku. Mulane kuku niku gak ono oyote tapi cukul terus. Tur dadi pepaes. Lah kira-kira wong terus gak ono kuku nih. Nomor loro rambut. Lah rambut niku ya ngono. Gak ono oyote tapi cukur terus. Lah rambut niku kanggo tengeran. Nek jinom rambut ireng. Tapi nek wis tuwek rambute putih. Ngerti yo nek rambute tuwek iku wis kate boleh. Asyallah wa taufiqolan tumandang sepon Nabi Adam Hawa. Oh no, ya sifadi kalian nemplek akan karuni alaihi ma'ing atasi kuno kemaluari wong luru mewarokil jannati songkotini godongi suarga. Nggih krana diblajati malih godongane kayu suarga diputik kangge nutupi aurat. Wanada rumah landangu sapa Allah ing kono Adam karo Hawa sapa rubuhuma pengerane Adam Hawa alam anhaguma ana to ora nyegah ingsun ing sira karo ana tilka syajarate ing mengkono-mengkono syajara khurdi wa akul lan dawuh sapa ingsun laku maring sira karo innasyaitana sak temene setan laku mata duwe sira karo iku aduwen dadi musuh mubinun kang jelas. Mulane kula kali panjenengan urip nggo donya niki gak duwe musuh. Musuhe kula kali panjenengan kene ku setan supaya gak dicidheki setan nek bengi ayo maca ayat kursi ping 7. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tidak nanggo donya kadek gak gembul Nabiullah Adam alaihissalam
didut no tengkeni Kolombo. Diteleh tengkeni Gunung Himalaya. Ijen haten Ibu Hawa alaihassalam diturun no tengkeni Jeddah. Jadi Mbah Nabi Adam alaihissalam ditohno sampai teko kaya niku. Nalika Mbah Nabi Adam alaihissalam mudun teng kene Kolombo nggih nangis. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Iki wahyu ne Gusti Allah dateng Mbah Nabi Adam alaihissalam. Awakmu iso petuk swarga maneh kudu tobat. Iki